Ing jaman biyen 100.000 taun kepungkur urip menungso purba nek donya iki. Jaman iku jaman susah, durung ana listrik, durung ana McD, durung ana HP, durung ana Mobile Legend, durung ana TikTok. Uripe mek nomaden riwa-riwi. Sejarah bermula nalika manusia purba iki nemu geni bekas samperan bledek ndek selangkangane wit. Aku penasaran digawa tongkat kobong iku nang kanca-kancane. Diconyokne nang tangane rasane panas. Kabeh padha mikir iki benda ate dijenengi apa. Mahmud kancane Agus nyebut iki geni. Akhire rapat bapak-bapak kabeh setuju lek iki jenenge geni. Akhire Agus dan kawan-kawan uji coba bakaran nggo ranting-ranting. Golek buruan angel, gano petik, gano wedhus. Akhire Mahmud sing dibakar gawe rica-rica bakar bersamaan. Dagingnya Mahmud dipangan bareng-bareng, sisae dibagekno nek para warga sing gak mampu. Masuk Pak Eko.